Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamirsa Kreweng Aji channel ingkang minulya dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika ingkang sakmenika mlebet serat lembu serat Al-Baqarah serat nomor kalih ayatipun 112 ngantos dumugi ayat 100 utawi 112 kagem kadang-kadang ingkang ing saat punika nandang gerah, mugi-mugi Gusti taala enggal paring usada sahingga kula panjenengan sehat walafiat seger kewarasan. Kagem para pamirsa ingkang sakmenika nembe nandang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak-sae-saenipun ugi dumateng sederek-sederek para kadang ingkang sakmenika tanggap warsa. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring umur ingkang panjang, umur ingkang manfaat, umur ingkang barokah. Ugi kagem sederek kadang pamirsa ingkang sampun paring atensi koreksi tuwin subscribe-ipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem kuwaslamet dening Gusti Allah taala, ugi pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man aslama azmahu lillahi wa mughashinun falahu ajruhu inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wa qalatil yahudu laysatin nasara sulasya wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wa hum yatlunal kitab kadzalika qala alladziina la ya'lamuna misla qaulihim fallahu yahkum bainahum yaumal qiyamah fima kanu fihi
yakhtalifun wa man adlamu mimman na'a masyazidallahi an yadga wa fi hasmuhu wa syama fi kharabiha ulaika magana lahum an yad'uluha illa qaifin lahum fil dunya khizyun wa lahum fil akhirah adabun adim. Shadaqallahul adim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Oh balik sing sapa sumarah babar pisan adepe ing Allah sarta dheweke iku wong kang agawe becik ing liyan mesti bakal entuk ganjarane ing ngarsane pangerane lan padha ora kataman wedi sarta ora bakal padha susah. Wong Yahudi padha celatu, wong Nasrani iku ora ana barang becik sing dinut, lan wong Nasrani padha celatu, wong Yahudi iku ora ana barang becik sing dienut. Ing mangka padha maca kitab siji kaya mangkono uga wong-wong kang ora duwe kawruh calatu kaya celatune. Mulane ing dinane kiamat Allah bakal ambeneri wong-wong mau ing prakara kang padha disulayakake. Lan sapa ta sing luwih atindak dudu tinimbang kang ngalang-alangi wong mlebu ing masjid ting Allah. Amrih asmane ana ing kono dieling-eling lan sing ambudidaya ing rusake. Wondene iki padha ora mungguh kalebu mrana kajaba kalawan wedi. Bageane ana ing donya asyur lan bageane ana ing akhirat siksa kang gedhe. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Kateranganipun tiyang Yahudi lan tiyang Nasrani dipun pangandikani pangeranipun bilih namung tiyang Yahudi lan tiyang Nasrani piyambak ingkang saged manggih karahayon punika ngayawara ing karahayon ingkang sajati punika ngemungaken sumarah dumateng Gusti Allah Ta'ala ingkang kalayan ambabar pisani tuwin nindakaken pandamel sae dhateng titahipun sarta inggih makaten punika tegesipun Islam. Miturut Quran suci punika dawuh ingkang mungel aslamu
Jahim Mullah makaten ugi aslamu jahi tembung jahat ing ngriki boten ateges rai nanging ingkang dipun kersakaken badan sakujur awit rai punika peperanganing badan ingkang mulya piyambak utawi tembung wajhi punika ateges awakku tembung wajhi ugi teges adep margi maksud utawi tuju agami ingkang kawulangaken dening Quran suci punika naminipun Islam. Islam punika saking tembung aslama jawinipun sumarah tegesipun ingkang lugu nyumarahaken badanipun utawi masrahaken badanipun. Dados agami Islam punika agami sumarah ingkang kalayan ambabar pisani dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kateranganipun ingkang panjang kula aturi mirsanana katerangan angka 51 inggih punika ing kateranganipun tembung Islam. Tetembungipun ingkang asli alisai tembung Allah ing dalem ukara ingkang kados mekaten wau ateges cocok utawi nunggil kados dene ing paribasa al-syas ala din malukaham ingkang jawinipun wong akeh iku sing dienut cocok utawi nunggal karo agamane ratune. Dene tembung syai ingkang tegesipun asli barang ing ukara ingkang makaten wau ateges barang ingkang pantes kamanah utawi barang ingkang wonten dosipun, barang ingkang wonten aosipun utawi barang ingkang sae kados dene ing peribahasa fi syabsyai. Katerangan salajengipun ing mriki tiyang Yahudi lan tiyang Nasrani dipun cacat anggenipun gadah tindak kados tindakipun tiyang Buddha inggih punika boten purun ngakeni sedaya kesaenan ingkang dumunung ing satunggalipun golongan kakalih wau. Senadyan para tiyang wau sami dene dados pandherekipun kitab setunggal inggih punika kitab Prajanjian Lami utawi Toret.
Quran suci boten kados mekaten wangsul angakeni bilih saperanganipun kasunyatan pranyata pinanggih wonten ing sedaya agami Islam angundangaken tatales utawi dasar ingkang jembar bab kasunyatan ingkang pinanggih ing sedaya agama punika ingkang boten nate sesambetan kaliyan jagat menika anggumunaken sanget manawi dipun engeti bilih agami Islam punika lahiripun wonten ing negara utawi negari ingkang boten nate sesambetan kaliyan jagat ing sanjawinipun malihipun piwulang wau kaundangaken dening satunggaling tiyang ingkang dereng nate maos kitab sucinipun agami sanes tur ing nalika jaman agami kekalih ingkang taksih sedherek wau sami dakwa dinakwa sepen ing kasunyatan. Katerangan salajengipun nasib ingkang badhe dipun sandhang dening para ingkang sami ngalang-alangi tiyang muslim nembah dhateng Gusti Allah Ta'ala wonten ing masjid-masjid kawecakaken utawi karamalaken utawi kajangka wonten ing ngriki nasib ingkang kasandhang saestu dening para mengsahipun Islam punika dados paseksen ingkang cetha ing kayektenipun piweca utawi nubuat utawi ramalan punika para tiyang Yahudi ingkang sami manggen ing Madinah ingkang tansah ngetok reka dayanipun badhe nyirnakaken Islam punika manawi dipun kendang tur kalayan nandhang asor inggih sami tiwas ing salebetipun sami ambudidaya nyirnakaken Islam para tiyang musyrik utawi tiyang Quraisy ingkang sami ngawisi para muslim lumebet dhateng masjid suci ing Mekkah ing wekasanipun ugi sami tekuk pasrah bongkokan tuwin sumungkem dhateng para titiyang ingkang suwaunipun dipun kuya-kuya ingkang boten sanes sababipun kajawi margi saking anggenipun sami manembah dening Gusti Allah Ta'ala kanyataning wahananipun piweca utawi ramalan ingkang sapisan inggih punika bagiane ana ing donya asor punika dados tandha yekti ingkang cetha ing kayektenipun piweca utawi ramalan ingkang kaping kalih inggih punika bagiane ana ing akhirat siksa kang gedhe. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang minulya saha kaum muslimin wal muslimat
ingkang dipun rahmati Allah, cekap semanten rumiyin kajian kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala, ugi saged ngiyataken ilmu tuwin tumindak sae kula panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten saking kalepatan tuwin kakilapan kula. Billahi taufik wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.